Weh, kok udungi. Saiki iki. Cing, cing. Berkeper manuke mabur. Aku mau kelenjeng. Welo. Aku ana piyai putri kok klekaran ning dhuwur watu. Gek jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Wabuh ta pupune. Gede cilik. Tobat. Nuwun sewu, mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring. Wana menika nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula niku namung tiyang dusun. Waduh, wong wedok kok undang-undangane Parji. Ae ora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat kala wau kula menika pados kajeng nanging dumatan mboten ngertos sangkan paranipun. Suku kula menika kecocok ri wonten saklebeting wana jebul ri kala wau mawa wisa saya dangu saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul. Panjenengan sinten? Kula niki nggih namung tiyang dusun ning dusun kula tebih saking Karangkadempel. Namanipun sinten? Rudi. Tobat. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya, Dek. Nami kula Bagong. Bagong, Mas Bagong. Nggih, Dek Parji. Terus kersanipun pripun? Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to? Wujudipun latri nambani dhateng kula. Nuwun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir. Sababipun panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Lho. Upas sumpah niku lho. Upata. Upata. Sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pes dulur nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho. Tobat menawi panjenengan kersa lho, menawi panjenengan kersa niki ya apa ya ora kersa. Nyatanipun kula menika wonten dusun, kula menika kembang dusun. Kula menika kembang desa. Kula menika kathah sanget ing badhe ngayonaken nom-noman menika sami kepleh sedaya wonten ngajengan kula. Kepengin mengku garwa kalian kula menawi panjenengan mboten badhe. Menawi panjenengan badhe andhuwa dhateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dhateng kula ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembuh babakan sumpah lho kaya ditambani sik. Ngono wis ditambani nek mari ya piye rembuke kula nderek wong kula menika nuwun sewu kula niku randha. Wah. Robi Rondo. Putranipun dereng agungan. Kok iso sing kakung sedo inggih nalika semanten ngethok wit nang ketibanan kampakipun piyambak mesak wala rondo kembang inggih dos pundi kula griya sampun wonten menapa sampun wonten lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten nglintu kawan dosa gangsal.
wedhus 45 inggih. Wah ku nek sing arep dudu bungkek. Bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sape inggih 17 inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klintu menika 8.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepale. Wah, randa sugih iki. Iki wae apa ya? Lemranto rasa ado-ado. Ngepek iki wae engko terus petrol tanai 1000 meter. Bapak tanai 1000 meter wis aku wis dianggep sugih. Menika ugi langkung prayogi ning suku kula dipun tambani rumiyin, Kelurahan Bagong dipun tambani rumiyin. Semelah. Kula suwun ke kalih sing gawe urip. Bagong kudu wong ampuh, Bagong kudu wong pinter. Ning mung dadi lantaran. Nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran waluyane sukunipun Dek Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya.